oret iki sampean. Nguber koceng kecantol kawat bareng wis melenting ditinggal minggat. Ayo rasakno ya.
mekti oreng-oreng terus apa suwe-suwe ambekane gak gelis mampet saben bengi ditinggali ngledek kathik braine tambah koyok dislamber bledek sing lanang tunggu omah watuke cekrak-cekrek nek bengi buka lawan mek ki oleh no rempeyek gedhe nek bujalae ditinggali dhuwit mek 100 sing lanang ngenes koyok wong kematus akhire sing wedok katut wong liya wis gak boleh terus sing do omah kademen turu ijen mengkurep kaya bolo ayo mlaku-mlaku barek goleki Cak Marques biasa iki dangdut apa sing digawe wis entek kabeh ngene. Ya ya. Dangdut kawitan sawung kaling bojo besengut pikiran pusing. Ana dangdut akar alang-alang bojoku besengut aku kakean utang. Mari kekeran barek sing lanang diwasu koran dadak mancal-mancal lupai ton terus keturun sampai ke adang bakule kodong bareng leler terus mapsrak duk pawon bareng ngeres kopis dadak kliru blangkon ayo diurus lebih dulu kira-kira bojoku cemburu takut kehilangan wong kaya jiwaku kembang dilemcekake ojo dikunem wis jaman si arek gandeng wong tuwek wis unsume jare sing penting raijone duwike sing penting ojire namung semanten kitungan kula saelan boten borong karasa saya aduh mbok ya awak iki pancene wong tugase yo ngene iki lek pancene gak rekaman kasete gak terus wah susah sing di omah iki wis tak dongakno ae ya sing kari iki muga-muga wis arek-arek kait lancar dhewe ana sing kaken pola iku apa marai wis nurut-nurut ta wis enak terus aku nurut mbok sak wulan 50.000 rong bulan 1.000 tapi apa to ngrekaman aduh lho Munawar ya apa ngomong kok kaset tambah suwe tambah blakrak ngene ya apa tak pikir-pikir wis kentekan ngomong iki jaman iku sampe jaman saiki mosok menungso kentekan ngomong lek ngomong-ngomong apa ta apa ya ayo apa ya ngomong-ngomong untu ta ya apa ya ndeng aku niku lho kamu lah ngomong apa ya embong ku ya apa cara nisane apik diwalik ta dialang ngono lho lha apa embong diwalik iku ya apa sih rek iya waduh lambene batik celonone biru sepatune anyar oh sepatune lho apane sing melet iku kono sing melet barang ngomong kamu kan niku taline lho mosok ono tali melet
Delokno, aku gak patek ngguyu maripatian. Saya tak delok tungkai. Lho iki bani slender iki rek. Ya, Pak. Wong mulane lek mlaku cepet temen glendeng terus ae. Ngomong kamu kan niku mari tak sulno iki. Iki wah sul kok dhuwur temen kaya mancik dengklek gitu. Kon iso-iso le mung ngenyek kanca. Paras ayo tak salaman mesti gak tau sak ulang setengah gak petuk mari rekaman dhisik sampai saiki. Iyalah ya kangen ya. Iya, paras Iya, waras. Waduh tangane mambu soto. Mambu soto. Mari anduk ning Pasar Kembang. Sopo sing bayari? Cina. Ono janjakan wae ta. Ono bayar dhewe lho omonganmu kon niku. Aku ro winginane nduk Pasar Kembang ngono lho. Bareng ono Pasar Kembang ono enggak kenal kok ono wong mangan nduk restoran. Halo, halo. Boleh wonge kalasungan ae sini mangan boleh katut kebayar. Kok yo pokok Sawangane kok mbok kok sawangane kok anyi-anyi ngono lho aku iki lho. Diampirno sapa ae masih gak kenal wis tak anggap dulur ngono. iya ngerakno seduluran. Ayo, Timbang apa? kepaten obor. Aduk kepaten kesut. Lho. Wis gak usum. Lho tangane kok Apa? mambu sate. Mari anduk sate. Waduh. Sing bayar sapa ngono nggo. Tapi aku ro bayar dhewe, lek sing iki bayar dhewe nyene. Iya. Dibuntul barang kok mulih. Tak go mule. Rupane mang mangan sate ono lek 40 rupane. Tapi gak ada daging. Ya. Gak ada daging. Kok roh ae kon awas nih. Wong aku iki gak iso goro yo ngomong terang-terangan. Iya. Sing tak bothok iku mang tapi yo sunduke ketok sate. Iya. Tapi sing jero nih dagingnya duduk daging wedhus lho. Apa daging? Lah iki mang apa sul-sulane sepatuku iki. Kok guyon-guyon. Lho mambu bir. Ngomar ngombe bir. Waduh, lho mambu garangan ya. Aduh lo kartolo. Kok nemen lo kon niku. Iki kon niku niat mateni aku tah lo kon. Kayak mari ngladak, ono ro istilah ngladak. Iya padha karo nggonku. Lek nggawa suwake yo. Iku cara nggonku ngropyok iku. Oh, cara nggonku ngladak. Waduh, Ono maneh cara sing liya. apa? Tandes. Apa? Grubyuk-grubyuk. Oh, grupi-grupi ya. Iya. Kok mambu wangi yo? Ya, Mambu wangi susu. temen lo arek iki titen. Susu kok mambu wangi. Iya. Gak ngono kok tah. Irungmu iki lho, irung apa sih lo? Panca indramu iki lho ya apa kok tajem temen. Tajem aja mambu wangi. Kemanten anyar. Loh. Manten anyar. Iya. Duh, wingi nginceng kok rek. Lah nginceng awak tak jagani lenggis kono. Lho aku tau nginceng dintup kala jengking iki. Lah sing dhisik. Iya. Niki. Waduh, manten anyar ta? Iya. Waduh sembarangnya anyar ya. Iya loh. Kaosnya anyar. Anyar. Oh, tapi kok kena ditanduri jagung ini kaos kotang. Iki kumbahan rek kumbahan. Ah, coklat benangnya coklat. Lah kaosnya putih benangi coklat. Iso koyo semut golek panganan ngene rek. Kon iki ojo ndelok masalah pakaian. Pakaian iki hiasan hidup. Oh, Sing penting delok patikku rada kuning iki lho. Sing penting lah gelek rabi ya. Rabi maneh. Iya. Waduh. Oleh arek ta. Gak oleh celeng. Lho kang ngono atine rondo apa sih perawan? Ngomong ngamu kan niku wis Rondo sih wong. perawan. Anake sapa iki? Nah iki anake Singopati. Apa? Apa kon niku? Apa nek Singopati? Rumah samu ketoprak sing gak rabi. Karena artine oleh wong desa apa arek kutha? Gak anake wong biasa. Yang biasa. Desa. Kok tukono pakaian barang? Lho. Peniset iki durung teko iku sak dokar. Apane sak dokare? Lho ya damen dadu. Ya klaras. Kon niku apa bakal bojomu kok kei damen kate ngobong genteng ta ya apa? Iya, kan iki sampel yen kan niku. Iya. Adate wong ndek desa nek adek terep lak mbutuhno iku lho. Oh iya. Dadu damen Diruwo-ruwo ya. Iya. Nanggap apa ya? Lulus nang apa ngantuk 3 dina. Lah wong ngantuk kok tanggap iku. Terus wong pijet iku seminggu. Waduh, iku rabi resmi, rabi biasa kok. Gak tangkepan. Wah, omonganmu kan aku iki krungu. Pungkasan kok gak tak jawab ya apa? Nah, ya rabi biasa ngono ae lho. Iya. Sik durung duwe anak ya. Durung. Usuk perawan berarti. Iya. Waduh. Iku diturno sapa ae waktu kon kawinan? Ya hansip 18 barang. Lah apa wong kawinan turno hansip iku? Omonganmu ya bolo-bolo. Ya bolo kabeh, para pini sepuh bareng. Iya. Waduh, dilungguhno ku adek. Gak gredau. Lah apa kemanten dilungguhno gerdu iku? Ayo nang terus dipikul ngono.
Lho kamu lu ngono nyewa kuadit ta enggak? Lho wong-wong tuane soge diruwa-ruwa lho. Waduh. Salin ping pira sapa wengi? Salin elingku ya. Iya. Elingku. Iya. Waktu aku dikarak iku lho. Iya. Iku ping 3 lho. Sing dikarak tok ping 3. Ping 3. Iya. Kon gak ro, aku terang-terangan ngomong iki. Iya. Jam 12 bengi iku salin ping 13 ya. Oh. Salin ping 13. Ya menang buring eses-eses saya kuwi. Waduh, tapi manten anyar gak apa-apa. Iya. Loh, waktu itu pernah iku numpak motor apa melaku? Lho ya. Marai. Lho iku diglondong aku iku lho. Kayak tong ngono lah. Omonganmu kan niku. Numpak motor apa enggak? Nyater motor. Oh, nyanter motor. Waduh. Tutuk kono, tutuk ngarepe lawang lak dipethukno karo kemanten wedok. Iya. Oh, kembang mayang barang. Temenan wis adat kono ya lho. Waduh, mari ngono peno ditemokno iku salaman. Salaman ya? Enggak sikut-sikutan lho. Iya diraketno lahir batin lho. Mari ngono nyembah nang sapa? Lho nyembah nang Watu Agung iki. Wis nyandha Watu Agung lho kon. Oh. Nyembah nang maratuwa lanang karo wedok. Iya, maratuwa lanang, maratuwa wedok ya wong tuaku lanang, wong tua wedok. Biasa lek kemanten keteko lak disawat bareng ya. Lho iya, ganden telu. Kok lek wis sawat ganden niku. Endok. Oh, ditotok endok. Iya. Ndoke apa ya? Lah endok buan. Oh, ndok sabuk iku ditutupno. Waduh kartolo rek. Ya ndok PT. Oh, bareng ditutuk. Sing tembean. Ya ditutuk apamu? Lha iku omonganmu. Ya ndek bathuk lho, mosok ndek dengkul. Oh, ditutuk ndok bathukmu. Iya. Wah, ditutuk ndok bareng. Marno mlakune ya gandengan. Gak berangkang. Lah kon lapo manten anyar kok mlaku brangkang. Digongon gandengan lho. Oh, gandengan. Iya. Bareng gandengan manci apa? Lho aku mancik pawon di kono. Omonganmu. Mosok manten diobong kon. Omonganmu jar rame-rame. Iya. Waktu iku aku telepon nek kamar beleng. Oh. Disiram apa? Lho nek kono disiram lengok gas. Kate diobong. Wah, ngono lha kok manten siram ngogas iku. Iku adate kembang bore. Oh, bae banyu leri cek kata dijerangkong. Ya maksud iku cek gak ono sambikala apa-apa. Bareng kon dilebokno kamar bleng wong loro. Wah, wis. Waduh. Temenan lho. Terus keringetan dadak. Apa keringet mendadak iku? Puyeng kumat, puyeng. Oh, saking akeh wong. Rasamu lapos sakene apa iku dayoe saking akeh. Sama keperucut aku. Dayo saking akeh lho bareng mlebu kamar ambek bojoku. Terus puyengku kumat. Oh. Meripat terus berkonang. Oh, saking saking akeh wong. Bareng ngono aku Kon dulang-dulangan barang. Lho iya, Kon didulang apa? lesung. Duh, Allah. Kon lah apa manterannya dulang lesung iku ya. Wah, iku lho. Tapi dadi sampai saiki. Lho wis 3 dina njaluk pegat hari ini. Lah apa? Ya apa ya? Ya wong 3 dina kata uli. Lho, lah kon blakrak manten anyar ya ngono. Kon Saiki bolak-balik rabi kon iki elek-elek wong, rabi pisan ae ngono lho. Aku ngenger nek anakku lawas ya. Lho, dadi bojomu sing dhisik mati ta? Iya ngono. Ya sing dhisik kok saiki anakmu wis gedhe. Iya. Sing sekolah ya. Tak sekolahno. Sekolah nandi? Lah iki apa nek SMP kelas 1? Oh, pirang tahun kelas 1? Ono kono wis 21 tahun iki. Oh iya. Oh ya nurun bapakne kon. Masamu marung di sekolahan ah. Lho, sapa ya? Blangkonan, surjanan, seweke diwiru selopan kacamataan. Nah, Pak Kastawi. Paling dolek remian. Rene. Piyu. Kocor onde jemblem. Iki wong gendeng kaya apa iki? Iki lek ndelok pakaiane kaya wong Jawa Tengah iki. Jawa Tengah apa? Iki wong pojok iki. Pojok sana. Adoh saka Suluh. Oh iya wong Solo. Oh iya. Nganti tekan ning Surapringga. Oh iya Surabaya iki Surapringga. Welah anggonku tekan Suluh. Ning Surapringga kuwi ora nunggang apa-apa. Njur aku nunggang sepur dosol. Apa sepur dosol iki? Pundake sing melesat iki. Wah, keliru kan. Sepur dosol ku ngerti ya. Apa? Sepur sing gegere remek iki lho. Oh, sepur desel lah. Sepur desel. Anggonku nunggang kepenak banget. Iya wong Pak sepur. Ora nunggang ning tengah-tengah neng nunggangku cedak ning totoke. Lho.
Totoke, Den. Adane wak klothok ae rek. Ono totoke Kuro ta. Oh, ndase. Ndase. Iya iya. Dadak ora suwe sepur njur berangkat. Unine sepur mak ucus ubrus. Mak ucus ubrus. Iku nek maju lho. Iya. Ucus ubrus. Ro kan nek mundur. Nek mundur apa? Ubrus cus. Ono ae rek. Ora let sedelo maneh. Dadak aku didokake ning stasiune Jomplang. Lho, iya. Oh, stasiune Didik Seno wae. Gak iki lho Jombang. Oh, Jombang. Iya. Jombang, Neng Pak. kono aku ora mudhun, eling-eling aku ora duwe stasiun. Njur aku mbarus. Barus. Oh, Barus iku terus. Barus iku Barus iki lho sing dodol wetane omah Barus. terus Oh, terus ya. Dadak nuju ning Surapringga. Nuju ning stasiun Gubet. Duh. Apa stasiun Gubet iki? Oh, Gubeng. Gubeng. Gubeng ae Gubet wong iki takno. Mengkono eling-eling ning Surabaya. Njur aku medun. Ajak modern wae cek linu kan. Ngomong ini. Arep ning kampung ora ana kendaraan. Njur. Njur aku ning kono imbal bunyak. Apa bunyake? Apa bunyake? Banyak bae. Oh, becak. Becak. Wong becak ya banyak. Welah. Njur numpak becak kuwi enak. Neng kampungku ora kena diliwati nganggo becak. Dadak ning kono aku imbal nunggang opletet. Awak gadet Pak. Wis gadet Pak, oplet tok, Pak. Lha apa opletet iku? Oh, opletet to. Nih sayange neng kene kok ora kepranggo menungso sak lonjor-lonjoro to. Dadak iki ana londo sak nyonyai. Sing ndi? Londone sing ndi? Londone gede dhuwur nganggo kopluk. Lah iki sayang nyonyai kuru kaya klothok tawa. Wong iki wis mlero kae. Kula sanes londo, kula wong biasa. Oh, coba tak. Tapi wong iki sing enak ya. Iya. Terang-terangan ae. Diam kulit diuntir ngono ya. Ono apa kon niku? Oh, wong ngilak Nggih. Nuwun sewu piyantun. Nggih. Lah panjenengan menika paringan asma apa sinten to? Kula to. Kula apa Bapang? Oh, apa bapak? Sisan rusak wis Bapak. Lah piyantun setunggal menika paringan asma apa sinten? Pok weni. Lah panjenengan po sinten? Kula apa basa? Apa basa wis Iya, lah iki ponakane poh moncrot iki lho. Lah panjenengan menika dateng mriki kala menapa? Kula to. Inggih. Kala monggo. Lah piyantun setunggale kala menapa? Kala bendu. Lah panjenengan ra wong mriki kala menapa? Kalane kumbahan. Nuwun sewu derek. Nggih. Catosipun kula saking Solo dhateng Surapringga menika badhe kepanggih kanca kula. Sinten asmane? Ingkang asmanipun Kartolo. Lah kula lak Kartolo. Panjenengan? Nggih. Sanes Kartolo ndika. Wong iku tunjuk. Lah mbok menawi mboten kepanggih Kartolo, yen kepanggih Munawar Bogang. Nggih, kula niki. Saestu Nggih, saking tandes saking tandes. sanes Munawar ndika. Kula menika madosi kanca kula asmane Sapari. Lho, Sapari. Nggih. Saking pundi menika? Saking Kupang Gunung. Kupang Gunung. Nggih. Gamit sewu, Dek. Nggih. Kula menika Sapari. Lho, Oh, sanes Sapari kon. Aduh. Wah, riri kon lha apa macak ngene barang mulane kok pating pecotot. Ngene lek dirungokno wong Jawa Tengah trimakno ngenyek kon iki ngomong Enggak, gak entos. gak ngenyek. Kon ro nang tandes nek malam jemu ae kok. Apa? Oh, perak. Wong Kate iki- nandi kono? Aku mantah. Nggih pakaian iki mantah. Suluan. Jangan ngiring-ngiring kemanten. Oh, ini kemanten. Iya. Waduh, tepak melok Pak Ri. Kon melok. Iya, sapa tadi manten? Kancaku iku apa? Sapa? Lho, kon selali sih. Sapa iki lho? Sapa? Lho. Kon gak ero? Sapa? Kon gak ero? Sopo? Ayo sapa? Sapa sih? Sapa? Hei. Eh sapa? Ngomonganmu kok pating pecotot siri. Ya tanggaku lho Oh, tanggaku. iya. Beda panjenengan acara ya. Iya. Awak dhewe masih kok lono gak apa-apa menghormati. Iya. Engko marino ayo goleki Cak Markeso.
Markeso? Iya. Lho dalanan Iya. tepak. Oh, Diampiri Markeso, pokoke ana omah lho, biasa lek yamin iki gak ana omah. Iya rek kena ketuan-tuanan. Oh. Ngomong-ngomong. Iya marno ge. Maksudnya ngene lho, tuan-tuanan niku Markeso ki lebih tua ta umure ambek awak dhewe iki. Iya iya. Dadi awak dhewe iku perlu nekakno kanca iku supaya gak medhotno kolor. Lha apa? Lha apa? Lah pokoknya medhotno kolor, medhotno seduluran. Seduluran. Nah, ngono ya. Lho, iki numpak becak numpak bemo iki rek. Ya apa? Ya apa? Inggris ya. Nyanter kol. Endi sih? Kampung ndi sih? Kampung ndi? Kampungku ta. Iya, kampungmu nang kampungmu dhisik mampir nang nggonmu. Mane ngedang sepur nek ana kromo ya. Lho, padha ndi kok? Lho ya kan jurusan. Waduh. Lah krae kon niku. Wis pada umumnya ndek kono iku bemo rada papat rek. Lho do papat ta? Karena bemo rada telu iku bemo bane meledos. Lho apa kok bame ledos iku? Lho siji maneh lene. Oh, ngono. Lho iya. Di numpak bemo ah? Mbak bemo ae. Wis aku melokone apa jare kon mampir ono ya? Ngono ta? Iya, engko terus menawari ya. Iya Masih aja nek ngono. masih bowo yang ngono kok talang ngono dhisik ayo ngono lho. Iya. Lho. Kono iki ya apa wong bobok kon nalangi lho. Ya Sementara. Ayo, aja kono. Ayo wis budal. apa rek? Wis nari ta? Wis. Nari slender. Awakmu iki lho nyambut gawe narik apa? Ya narik penumpang ngono lho. Oh, penumpang. Iya. Loro. Gak medhok jasa ya? Kae. Mosok. Tak sopane jebrok. Hah? Kamu gue kene ket jam piro? Lho aku mulai sore mau. Wah, biasa iki sak jam rene biasa iku. Sesapa iki? Lho ya merkeso. Kok kanca dhewe mosok lali. Aku iki kangen Cak Markeso. Biasa iku wis apa maneh wong Cak Markeso kanca lawas. Aku iki gak enak gak direngengi Cak Markeso iku. Iya. Halo. Hei. Wah, iki apa? Kan Sam, kene Sam. Wah, kene. Wah. Ya apa? Pirang-pirang dino gak tau petuk dhewekne. Mosok wong gone pancet nggo kene kok. Lah iya mangkane becakmu mang lho. Iya ya. Aku iki mbok torno nang gone. Nendi? Nang gone iki lho, ngene ndupak. Nundu, Pak. Iya. Saiki ngene ya saya. Iya. Wis ngombe ta? Kene ngombe kopi kene. Ngombe apa sing diombe apa? Ini ngombe kopi ngono ya, Sob? Kopi. Warung endi ngono? Lho. Lah iki apa iki? Wah, enggak ono warunge ngono kok. Sampeyan iki ya iki dalan warung resik iki. Warung resi ya. Iya, dadi resik sembarange, warung sakanane, ngono lho. Ah, kon niku pancen pancet kat biyen. Lho lah enggak pancet apa ya, Sob? Wong becake ngono, wong
Sumpah kang ngrasakno. Lho, pernah iku lho. Penoy lho. Iya ya. Beceket mau wis narik ya. Wis arek-arek mang apa? Ya lodong. Iya, Tanggapan po. Lho. Iki ngene aso, wancane Iya, iya. aku mangenteni sampean arek-arek wis rukunan kabeh. Timbangane sepi-sepi. Nah, karepku ngono. Saiki sampean reng-reng nggo kene ya. Iya iya. Ya wis bantu-bantu lah. Ya apa carane? Iya timbangane nganggur ya ya ayo. Nah, lah. Oke tanggap tak so. Nggih lho kekaruan, Bun. Peneran wis dik meneng cekel tangan wis. Ya. Wis gak ada kernet wis. Iyalah. Siki pingin aku iki ngidung timbangan kanca-kanca becakan wis gak tau petuk. Nah, iku apa ya, So? Oleh sak godokan mulih. Lumayan. Ngene lho nyambut kaya apa aku. Kedien kok pancet teh. Kenapa tak so? Ya gak ngersu lho anjene ngene wong panjenengan awak dhewe salah lahir biyen ketiga. Ngene lho, kok mentolo bojoku mangan kaya aku. Ayo, So. Zaman iki kok iso ngeluh ngesah iku lho apa ya, So? Gak ya gak apa-apa panjenengan iki. Saking apa sih ngesakno manusinya iku. Oleh pirang-pirang tahun sampai ya ini pancet ae nek oleh kaya tok guyu. Nek kalek kok ngondok sak walu-walu. Gondoke Nggih, gondo. eling-eling bojo jaman ya ono sampai ya ini pancet ae muring-muringe temburuane. Cemburuan ya? Iya. Tuwek-tuwek tambah temburuan sangan aku lapo ngono. Terus apa ya? Ngaku gak lapo-lapo. Tak gawe timbangane nganggur. Monggo mulai kumat. Iya. Iyalah ditangkap kanca becaan. Mugi-mugi paring ana selamat. Tabone rum. Oh, panjen labone tak mut kabeh kok. Sangone arek-arek. Kong sak iya sangone arek ya kowe. Ya wis beres. Lha iki lho nek sing bantu. Monggo kula sing mulai. Mulai. Nang dung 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 dung. Oh. Ini kan cukup muri. Umpamane iki kok nduk mburi nduk ngarep sampe remah kula. Pinera oh swara prewangan iki metu. Pinera langkung skecong amreksani pelawak tunggal kane wangi. Jamar keso durung menawi wonten alapat kidungan kula pancen kawit trungen camer akeso isine kedondong. Ngene lho ape mati eman aku. Delok elek kaya ngene. Ngene kok mentol nyusoni piye. Persis menawarkan. Terus Pancen dua alam donya pira suwene ayo sing rukun karo kang jane gak swara prewangan kok delak panjang gonge gak iso bareng gentenan bareng lak mereteli lah dung delak direwangi ayem tentrem sak keluargane ojo sampe lan kliru penampane enak iki rada mol iki
Semingo tabuhane kroncong ki iso mol. Pancen aku gak iso ngroncong. Ngrasane ngroncong. Wong ngene bingung ta. Embung ini lho. Sing iso. Mulane sing perlu segarku warasane awet panjang umur taman tindalang arek iki lek melok ngene-ngene. Kelas 1 mek kandar yo. Ndelok wak sakit bin mulai ngene. Gak kernet, gak setoran. Enak gak telepon mlaku surit. Mlaku bengi tawan gelantong. Mulane sing temen padha ngertine bisa selamat urip rukun salah awase bumbu cula culi tapuane lutruk sing lutruk arek perang kidulan rino lan wengi tak sebut-sebut supaya langgeng manatahan saben dina cukup sing dipangan awan-awan wong menek kelopong klopo dipenek lontrono woe kendang prawane nontok karo lan Joko melok nontok Mas katut aku ya embo karo jawan gak tak terus aku aku ditawur arek kene lemu-lemu perawan kene ngono meneng-meneng mergo aku gak ero oleh anune nyawan nonton ya nonton tapi jenan arek kene siji barek nggonku kono arek kene ngono nurut-nurut mergo sekolah temen mergo ya temenan arek kene iya ya mergo arek kene meneng-meneng mergo sik yaene nek ganti wayan ya Cok mbok dilungkas apa maneh arek biyen iya nek kepethuk arek lanang ndek arek wedok ngene jangan gitu dong jangan gitu dong cari arek lanang ngenyek nek arek saiki waduh mau kemana Mas arek wedok sih nyawa mau kemana Mas cari lanang biasa saja nih iya umpamanya aku tahu nyang Jakarta tulung dino gak kerasan kono numpak sepur sepur adek kuandengane tuwa aku bingung kok bingung delok wong-wong wong ana sing wong wadah dah macake ana sing macam-macam ya iya ade ana sing blangkon iya wareng kepethuk wong kono iku ngene ku tak tutungno sik kidung aku ngomong tuh rak nemen aku lan iya sing perlu lak kidungane ya kendangane aja wong arek sama gak ngetrek nih ale-wole-wole-wole arek Surabaya lah dangdut engko ae dangdut iya iki engko gampang perkara lho ngono iku lak gampang ah iya lah iya engko sing ana aja kuwatir sing dadi lak dhuwit meneng ah ngene engko mulai sangoni wae adek gak seneng ya apa lah ngene tok ae lho 500 tapi gak tambangan ijen
marek bojoku. Nek kopine umben ya. Iya tak ambil nih. Nanti kopine ra. Nek ndelok awakku ket biyen wis ngene mulai tahun 49 ludruk gak tau ate ewang. Liyane ijenan ae. Ngene iki lho, sapa sing gak seneng ndelok urip ijenan ngene iki mulai wis ijenanku diterno arek-arek becak. Kadang-kadang aku pinginane gak bayar dilokno mbek arek. Mbak Amin. Lah iya, lah ya apa ya sing aku ya anak-anak mbek bojo-bojo ya, So. Lah ya, Dik. Sampe mana aku gak leko ya seneni bojoku. Dijoliki dungan gak sah. Tak jole kidungan ya. Iya, dadi kok bali ya. Saya kaya padha sing sabar engko mari lak ngono lak doli walang kekek. Ngono ta. Cara ndi aku seneng wong panjen aku iki wong mlakranan kenal wong sak dunia. Iya. Kota Surabaya. Wong Dindi kenal, wong Surabaya kenal, wong daerah kulonan kenal. Wong Dindi kenal Pak Markes, saking Pak Markes karo jenenge. Mergo sekolahe kurang, Dik, mergo sekolah bayar pijet. Sekolah 3 tahun gak tak diunggah-unggah no. Saking pinter ya. Sayang ae. Ngate kerenet melok ae. Sapa guyu rek? Guyu tok gak leren. Walang kekek ae. Iya. Iya. Iya, walang kekek. Iya. Iya. Ngarep warungku gak sah. Iya, ngarepe warung gua ya. Enak gua kayak juku jajan enak. Iya, ayo terus. Canting. Apa itu? Iya, aku kumat. Joling. Keliling. Keseri liwat pandi keling. Wong bedang ke pangkalan kali. Kali gede lho, kali Kupang. Potong wote klontang. Tabuhane merucut. Wingi mlempam ngono lho. Kaudanan. Potong wote. Wote. Ya menara winginane kalau. Potong wote. Gak kelincipen. Tak sanggup potong tine. Sampai lagi macet ngetet. Wah, mulai kumat aku. Mulai ngepir. Dari waduh bapak kedua. Sakana mari bal-balan. Awalang abang. Waduh kok kecing nguyung ini. Mencelonduk kerung. Awalang ijo petak ding dong. Dawa sutang nong. Senajan pujang direwangi temeng. Ayen duwe bojo ya Mas kari entengi. Ayo. Oh ayo. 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 Wis saiki arek-arek wis tuwa. Iya. Saiki nggih penumpang opo? Penumpang akeh ya? Iya. Terus sampean tak sah. Iya Dik, ya matur nuwun. Mene engko tongkok rino maneh ya. Heeh. Aku tak anu penumpang. Iya. Penumpang ambek Amin iki. Iya Dik, aku tak mulai ya. Iki lho sama. Iya. Wis rene ya. Pak Sah, teng pundi? Lajeng kesa. Wis apa pundi? Lho engko niki pun manten hari. Yen sik tak monggo omongan kali kula. Lho ki iso. Sampeyan niku kok dijak omong-omongan kok takon anake sapa? Ayu nyari ke Ayu. Kuatir. Kula tanglet nggih. Napa nak? Sampeyan nyambut damel ngeten iki pun Dang. Pun mulai tahun 49 nak. Tapi nggih seneng nggih. Seneng. Niki umami lho nggih. Umpami enten pendamelan lintung ngoten ndos pundi sampeyan? Gua purun kula, purun. Saestu? Nggih purun. Nyambut damel apa sih? Lho, nek sampean purun, Nggih. nggih coba-coba nggih. Nggih. Kula tolong. Nggih, Sebagai sampean bapak tolong. kula niku nggih dipercaya kali perusahaan. Nggih matur kasih nuwun nek ngoten sampean tolong.
Nggih sampean kula sanjangaken bapak ngen kersane sukane pendamelan nggih. Yang temen apa kula? Lho kirangan bapak niku dinese dinas bengi kok. Oh, mbon tau dines awan nggih. Nggih, tapi dipercaya. Keco kula mbon. Purun nggih. Purun. Saken kula ningali sampean niku, pun sepuh mlaku terus turut tembong. Alah. Nggih, monggo teng ngene nggih sampean. Saestu. Nggih, kula tumut Mbak becake. Nggih, becake pun nggih. Niki napa becake Kula ngene? biasa langganane kula. Sampean bayar ngoten niku. Mboten. Nggih pun ngoten kersane pun bayar. Sampeyan bayar napa kula nggak duit. Diboni ae. Mboten Pak, kula sing bayar nggih. Nggih monggo. Monggo. Sampe numpak pun. Monggo Pak. Tini mang lho mblakrak nang endi ae. Kaya ngene iki arek gak tau mulih, gak tau nyabani omah. Tapi ya apa sih eling-eling aku anak mek sitok. Penggawe aku iki tak rahasiakno aku. Soale oleh gak tak rahasiakno ya apa kuwatir aku jaga gengsi pek ana di sekolahan diwadani. Kaget aku engko rahasia aku terbongkar gak gelem sekolah ya apa arek iki. Ngono rahasia apa wae? Kok rahasia tetep rahasia ngono ta? Gak ngono Lah lho. apa? Nang di Sapari gak rene. Mbah, semayani ya rene. Arek iki apa sih grup iki diterusno ta di Buyarno iki? Kok kon niku Kon niku omong ninggal ae. Wah, kon niku Kari kartolone tak pikir kok gampang putus asa ngono. Wong andek-andek wulan iki kait oleh nenem ya. Kok dhisik ta? Aku mang kru ngomong ngamu war. Iya. Ngersolo pekarane kon jare jaga gusi. Wah, Bensi ta gusi kon niku. Lah ngomong mang. Iku kuping tak dengkul iki. Aku ngerti mangen lho. Ngomong anake dek iku Joko bengi ta mbok pegawe apa no. Burine kok ono sisine ngono lho. Jaga gengsi, Pak. Oh, jaga gengsi ya. Soale Jaga ngene nama. rek, wong arek saiki lak wis kabeh padha maju wis jamane. Iya. Saumpamane penggawe aku tak dudono anakku. Iya nek gak diwadani kancane nek sekolahan, purik gak gelem sekolah sih rugi aku. Dadi kok rahasiakno. Iya, Ren. Juara anu nyambut ke bengi dek. Lah kok nyambut ke bengi ku maling ta? Heh? Maling. Arek iki durung tau mimisen iki kok. Lah nyambut ke bengi nyambut ke apa? Ya wis biasa ae. Wis terus dhewe wong kuliah-kuliah wong telu kok ana wayang ya awak dhewe, kadang-kadang ya ana band ya orkes, kadang gambus misri. Lho sing penting pelawak iku lho lak ngono ana kan ditanggung tas iki ana kandak wong telu njaluk 1 juta iku ya apa? Iku kemoncolen kon. Kon ngedekno grup iku kudu ana iku lho rek. Jenenge. Nomor Indo. Lho ya apa sih nek gak ngono masa dia ndek uang. Ya ana sih, Apa jeneng-jenenge apa? Ya grup Sawunggaling. Oh, saunggaling. Ya apa? Kartolo CS. Ana katolisis. Lho, Tekon dia kon iki. Parek gendamu ta? Undaan siapa sih? anake ri. Gak sapari durung tau beri-beri njane kon Lha iki. iki sapa? Wong anakku. Putrinya. Anakmu temen? Lho ya apa sih kan anak sapa? Saiki ngene lho, Wa. Lho ya Wis tak bae mari, Wa. omong-omong. Sampeyan kok celuk apa sih, Pak? Nunggu sangat nopo-nopo wae aku iki. Pak, aku nggak oleh-oleh, Mang. Oleh-oleh. Iya, toko sekolah sih. Aku suwe, Mang ya. Iya. Nggak oleh-oleh. Alah paling kerajinan tangan. Iya. Kok kerajinan tangan apa kerajinan tangan? Burdil. Enggak. Gawe kapal-kapalan. Njobo. Anak jopo. Njobo. Wah, dijukuk wong lho, enggak boleh tek jopo. Lebokno kok dandel kere iku. Saya tak syaratnya ya. Sopo? Buat Pak. Heh? Tak syaratnya. Tak syaratnya. Karung. Lho, Bawa karung. Lho, so. Karung. lho ini mang yang bete pabrik. Pak, ngene lho Pak, ya aku sakno Kon Pak. iki lha opo meneng-meneng bengi-bengi kok nggawa telo bosok iki. Besok. Iki sapa iki? Ya Kartolo. Tolo. Sapa? Pak sih tak Pak. Ngene lho, aku mang sakno. Tak tolong tak jak rene, tak kon ngekeki penggawean sampean. Sampean iku lak dinas bengi ta. Iya. Lah ya jare dipercaya mbek perusahaan. Lho, Jangan Bapak. po sakno, Pak. Ngono ah. Iya. Wong iki ambek kon koyo dolar ketok gone. Masa wis netes, ngawur ae. Gak gendeng sapari.
Wis kono gekno wedang-wedangan. Ainun. Mainun. Iki becake ya apa? Ngene lho, Sok. Ya apa Mainun iki? Pernah tak omongi ya. Sakjane anakku iki jange nulung peno iki ya ono benere. Mak Edot. Lah aku nyambut gawe iku kok tak rahasiakno penggawe aku iku. Mangkane Karepe anakku nulung peno iku supaya peno iku Iya. dijak nyambut gawe nang pabrik. Soalnya aku kondo karo anakku nyambut gawe di pabrik iki dines bengi. Sakjane gak nyambut gawe pabrik. Nyambut gawe apa, Pak? Nyambut gawe apa? Wis konangan lain iki. Aja ngono ta, Pak, mbek aku ae ada rahasia. Wis terang-terangan ya, Nak. Bapak iki nyambut gawene kaya Pak So iki, Nak. Dadi apa? Ya wis melawak ngene. melawak. Pelawak. Iya. Gak apa-apa lah, apa sampean gak gelem terang-terangan ambek aku. Apa-apa lah kedinasannya. Kadang-kadang yo gawe sampingan iku jaga gedhong. Nah ono ludruk buyar terus operasi ke kursi-kursi. Soalnya niku ngenyek ngono Cak Pari. Tapi kan gak apa-apa sih. Gak apa-apa, Pak. Sampeyan yo. Iya. Kok sampeyan nyambut gawe lawak ya iso nyukupi aku, ya iso nyekolahno aku. Ate lapo isin-isin mbek wong. Gak ngono mbok menawa kon iki diwadani kancamu ndek sekolah terus kon purik gak gelem sekolah sing rugi lah aku. Sing madani ku kuno. Saiki ku yo kesenian daerah ku wis ditingkatno, dipupuk, ngerti ta sampean? Oh iya Dadi iya. gak isin aku masih anak dagelan menter, Jo. Iya war nek terang-terangan. Dadi iki monggo tak ibaratno kebo mulih nang kandange. Lah ya apa wong aku ndagel kon nulung merkeso mrene. Ayo, apa sih? Wis Dadi ngene pancen ngelompok. iseng-iseng aku. Iya. Lek pancene awak dhewe iki digabungno karo Markeso ya. Iya. Ya gak digabungno. Heeh. Awak dhewe ngesakno karo Cak So timbang kuliah Iya, jen. Cak So. Iya, Aku aku ya anak- jiwa seni ya. Pancene kepingin aku. Ngono, Cak So. Iya, pengen aku tak iseng-iseng kepingin aku Kumpul. cita-cita kumpul karo koncoku grup Sawung Galing Galing. iki. Pancene gak ana menawari ya kepethuk dulurku Kartolo. Kartolo barek Sapari. Mulane aku dhewe kepingin meningkat nang kene rek ben Iya, dadi iya. ijenan klentang-klentu gak urung ya di nang kamare becaan terus aku. Anek ngono Cak So, iki meneh mben dawa terus tanggapan. Ayo tak belajar gending-gending soalnya biasanya penuh lak gak nggawa gong ah. Gak iso deh pancen aku bisa garingan. Saya jajal ya, jajal. Iya, Saya Yo iki Pak, cato hari pisan iki, sing Loh, becak iki. Kenapa niki? Hari. Lah kula niki katut ta mboten? Lho tak katutno becakmu kono kuncin. Oh, ngoten. Iya. Kunci becakmu iki. Enak tanggapan gak ada kendaraan ado-ado. Iya, wong limo iki numpak becakmu Oh, ijen. ngoten ta? Iya. Ya tepakan. Ayo ayo mawon. ayo ayo belajar gitu kan. Ayo. Ngidungo.